Lah iki munu pancene riyo narik cilik-cilik ya Jayo. Makane sing oleh sangu akeh yo. Tetep sing menang arek cilik-cilik. Nah iki padha ngitung dhuwit. Iki angki ngitung dhuwit. Napa yo biru-biru tok ambek abang-abang ini apa gak akeh sangu. Pancen iki dulure akeh sing iki. Makane sangune yo akeh. Nah iki yo padha ngitung. Ayo, kak ngitung pisan tanyo. Iki sing gede wis ngerti. Lah sing cilik iki sik durung ngerti sik. Hitung-hitungane sik durung hafal, dihitungno gak gelem. Jare wedi dititip mamae. Padahal dititipno mamae iki luwih aman lho ya. Ya. Ya wis THR. Terus tahun pisan ae kok.